Ayo Emo lemes ogil. Ora iki. Salah siji ya, ajar. Niki jatahe Pak Gi nggih. Iya. Pak Gi, halo. Orang nggawa, Mbak. Halo Pak Gi. Pak Haji datang ke Pak Haji. Pak, tenang Pak, niki diwakili sama Pak Gi, Pak. Oh, ayo lanjut lagi. Heeh, lanjut lagi. Syukur
Aku lagi kangen loh sama pacarku Mas Wardoyo yang di sana. monggo. Niki wonten manis mbok beda sama Dewan Jono Swanten. Ojo gondelan susu. Ojo gondelan apa ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimik susu. Susu manis rasa. Susunya sama Mas. Susu mbok rondo. Rondo sepo. Pak Di Wardoyo monggo. Manis deh. Yo. Mas Grandong. Mas Grandong pedu coklatnya Indonesia yuk merapat yuk. Ayo nih Pak Diwarso. Ayo. Pak Diwarso nih kono. Pak Diwarso, melayu. duit saya. Ojo melayu. Oh ya weh, Pak Dir kene. Iya. Tunggu sangu ya Pak D, aku dong sangoni. Ayo Mas. Manis ndok kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen guyu ndok esem mungkul madu. Saya pisang rontone jantungku. Pak D Warso monggo. Pak D Kancil. Orang dipencet Pak D, bangsa awet Mas. Namine kempel. Ayo Pak D. Bang melatindo. Dironce-ronce Ya sayang. setengah mati. Oh. Aku tresno Pasar Turimas ning Surabaya. Piye, Nduk? Aku Monggo Bapak. Os. senenge kodo. Direso iris nduk. Gulane Jawa, Gulane Jawa. kowe tak manis. Pante prasaja. Memang lidas tidak berdua. Walik Jepang Mas. Andai bersih. Soko. Madu Kesmo. Pimpinane sapa to, Nduk? Mas Zebro. Sajose. Oh. Mas yo Mas. Manis sedih
iso nanduk malih. Iki usule cacah. Oh. Madu wis mau. Ya. Hari yang mantap. Penak Mas Yanto. Hop. Aduh sedap. Mie sedap. Kamu di kemah. Aku juga. Masa? Iya. Kamu bisa. Ayo Mas Komar kene. Sisi demenan. Penak Mas. Lagune apa, Nduk? Sisi demenan. Masuk Pak Luwih becik Lowe becik paten nono timbang perpisahan ngrenggiakan Sulistyo Pak wangi samudana marang kula warga garulan putra lewat Pade mana? Rene ya. Penake pol. Monggo Pak Sugio mriki. Mumpung ijek sore. Ayo Pak Monggo kowe bocah gunung. Latihan bocah gunung. Kadungo hangiko. Jiwa ragaku kok kurung. Kahormatan mamprong. Roboh karo penjo. Wae sor sor Enak gara-gara mau ora nyangkut. Am grandong, iya pripun iki? lali nggo Lali nggih. Ampun lali lho. urue Babakan sisi sedemenenan. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omasa isine kowe apa wae latihan sesideman mesti kasenggadan Ayo yo miring-miring ke yo. Jae pas. Ayo Mas. Masuk Pak De.
Alhamdulillah, terima kasih nggih sampun Kowe gak sandong? Pripun? Kowe ra sandong? Aduh, gimana toh ini? Wis dhuwur ketoke. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak mobile kowe apa wae latihan sesijeman mesti kasendadan. Sampun. Tok ngerjani senengane. Sugeng sonten Mbah Trimo. Tenang. Angger karmi lho tenang. Angger ketemu putu yo ngono kuwi. Baru sithik BBMW. Uwe. Boh, apa nah iki? Apa nih Mas? Gak ada yang tahu ya? Gak ada. Ayo. Ayo. Nalikane ro ing dalu atiku laleman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali latae lentange mlaku kejang mlejon.
matur suwun. Pak Sugeng. Sugeng sonten. Kaya among rawuh sedaya. Monggo. Bola cokek Indonesia. Yuk bareng-bareng yuk. Ya Mas Sing gedhe pangapuramu Dimas bepucenku cecandong atiku sambungku ngawanti upe dosaremu lawan kawanmu Joget sih, joget sih. Iki Mas Sugeng sih. Soren-soren apa ya. Mama? Mas Sugeng sih apa Mama sih? Oh Mas Yes, Sugeng sih. bisa ngundharake. HE pertama matur sembah nuwun, HE kedua. HE lo Mak, Mama aku lama gak di HE sama Mama lo. Minta poyo. Wis bar to?
Kadang sampun mancing maghrib. Ayo hae Salah mawon, hae. nggih. Ayo. Duite kecer mboten? Jurakane. Mendah boyo yen